Lah ing kono to wau. Ki Prenjala ingkang sampun pikantuk rupaning putra kekalih ingkang sesilih Raden Kontrang Dalah Kantring. Ing pengajeng badhe kabeto mantuk wonten ngarsanipun ingkang garwa deringan tos karo sursine gek ingkang mor wengkawi anenggih negari pundito ingkang minangka kangge sambeting carito tuhu punika wonten sakmadyaning kisik ing Pengawan Herat ingkang sesilih Dyah Ayu Dewi Ambar Wulan ingkang siwekan dinadhep kalian Mbanteki ulu-ulu Mban Siniyoko dasar wanita ingkang endah kasulistyaning warna alun alirih nginyo lumampah wonten kisi ing pengawan Mustan samar pamoreng sukmo senop moyo Mahraino sumubang yang haruno Netrane nganggo rapuh Satane kokila Elah toples, toples Nyun pangapunten Ndoro Ayu Mboten tito karno nate ndalu punika paduka ing Gusti Kesumaning Ayu Nimbali dumateng ingkang abdi kula ing mongko kaleres nyaringi dipun hormati dening jawah ageng elah toples toples iki mengkene to biyung nggih Gusti
sejatosipun menika wonten kesengkang adya pundi nek tarso sengsaya krasa tagagah sengsaya ngranui menapa ingkang dipun penggalih Ndoro Ayu ing mangke enjang punika tasih kalebet Wulan Riyadi pramila Ndoro Ayu menika sampun ngantos kagungan renu monggo dipun periksani dumateng kanca-kanca seniman seniwati meniko waduh ambalabar sing sebelah ler meniko cahyanipun mencorong ingkang sebelah kidul meniko inggih kados marem jroning manah kula Ndoro Ayu napa malih mriksani dumateng kanca-kanca miyaga ketingalipun bergas-bergas ganteng-ganteng alhamdulillah dulu meniko dipun tinimbali kalian panjenenganipun inggih punika panitia penyelenggara iya to biyu nggih ingkang supados angrameaken kalamon wonten ing tratah kali bening menika siwek ngawontenaken pahargyan nyarengi Wulan Riyadi pramila sedaya para nayaka praja menggaing para kepulo dasih nyaringi ing dalu menika taksih kalebet Wulan Riyadi sedaya lepat nyuwun pangapunten Ndoro Ayu ya bagus nek kaya mangkono to biyung nggih menawi kula pirsani menika benten kados taun-taun ingkang sampun kapengker nalika kula tasih wonten ing mriki elajan boro-boro kula menika ajeng ndeleng lampu napa malih dalan-dalan sakniki malah kula nate mangertos nek kali bening menika nampi bantuan pam pengisian air Ndoro Ayu iya to piyo pancen aku nate mirsani ana samadya ning layar TV nggih ketingalipun menika sami sengkut sareng nggih malah kula nek kemutan dinten iki ketingalipun aduh dadi kalian jaman-jaman sing kepungkur nika sewau sing kula pidhangetaken kados Bapak Waluyo menika kanca kula riumiyin apa sanes nggih. Ayo diemut-emut. Nanging sinareng ingkang setunggal menika Bapak Sudin kula nggih tasih kengetan nika sok brayan sekocal kali kula malah anggere kasih kula dibalangi mawon Ndoro Ayu. Iya ta biyo nggih. Nanging dinten niki aduh marem sanget kalebut Bapak Lurah menika sewau sampun sak yekiyoga semangat anggenipun anggula wentah menapa dhe paring pangertosan dumateng warga-warga ing kali bening iki ngono ta piye nggih sejati aku lagi mikirake kang dadi anakku sak kloron ya kuwi sit bocah sak kembaran kuwi mau wis kak wetara suwe anggone ngetutake sing dadi jlantrah lakune kakang Dipati Umarmoyo nalika semono tansah nglalekake marang kewajiban to biyung alah nggih Ndoro Ayu menawi kula penggalih meniku kirang priyogi saiki ngene wae to biyung kados pundi Ndoro Ayu miturut marang pekabaran sapa wae nek kewula dasih ing kukuban negara ngarep koparman nek dulu ana kang dadi jiwangane kakang Dipati iki bakal dipidana pati kalebu dihukum picis ela toples toples saiki ngene wae to biyung saiki sira aja kok banjur nyelok karo aku Ndoro Ayu mergo aku tansah wis ora ketok manungsa nek menggalake marang kakang Dipati Umarmoyo sing wis manungku windu manungku taun ninggalake kadipaten kersaripun aku bakal nerusake lelaku ana samadyan ing kisik ing padalane iki Ndoro Ayu monggo kula dherake Ndoro Ayu Bye.
pamoring sugemo ong senok moyo kang winah yo ing asepi senen pantalang ing kalbu ong ong wau to Yah Ayu Dewi Ambar Wulan ingkang syuk lumampah wonten pinggiring gisik sing saya dangu saya manengah saya dangu saya tebih nenggih punika wonten samadyaning nagari ing Ayaban Maha Prabu Sasranegara ingkang sawek mawantu-wantu dumateng praptanipun Raka Dipatih inggih menika rek Yanapati Gajah Gumanglar Podho sanganiko sinuwun kula ingkang marasoan sinuwun Arca Manik sejati ing alam kadangku Reki Yanapati Gajah Kumanglar nuwun kula wonten timbalan kadhawuh enggal barware pun kakang bakal paring dawuh marsiro inggih kula dherekaken yuk enggal barware Yah neng taloko kati langit mambang tepasulan opamaneko welatala kadangku Reki Yanapati Gajah Kumanglar nun kula wonten timbalan kadhawuh neta tunggu sepro seprene ambar wulan kok mung tansah kepo kepo burung gelem tak tau karo aku sawise njaluk anane ya kuwi kudangan wader bang sisi kencana netra kumala nanging dene iki tansah puguh iki kepih kandhe karepmu astralelah jan panjen iku anggel kula pikir-pikir putra putri barwulan iku kukuh sanget kanan-kanane niku dereng kepengin diwengku karo satriya napa kepripun ya Nika jangkau pribun saya kiri wey Rikol samono punggawa kraton ing Ayaban Uspodo siap syoko Kalamun negara Ayaban iki ono botak sakembaran Kalebu ono satrio bagus Ngaku niki senopati sokotal kandangan Dipati Umar Boyo Kantenan gih Niku dadi saperangan sing saperangan sebelah lan niku saking parang teja sing saking idul niku kolkarib lan niku pun dikepung wakul boyo mangap mangkap punggawa saking puser bumi niku pun jan mubang tepu gelang dan niku aja kepripun nek semak kono sing ngene wae
Mipumar bungo marmoyo supo sembadani putih ya bungi. Nek aku turun jempol kang jeneng tiba-tiba turun marm kang hati-hatiku. Oh tahu mangga mangga ngantot terus hati-hati niki. Yo tahu lo. Mulatri sang titi kalono sumung pangamating driyo oy oylah keparat sak pungure punggawa sangka pusar bumi iki ana bocah bagus mojo sawajeng aku Nalindra parang tejo Prabu Arya Matal kadange Kanjeng Sinu Prabu Jaya Dimurti ya kadange Kakang Dipati Marmoyo oylah keparat. Ono iki kadhe aku bakal nyebut aku ora trimo. Sak sengsarane kaya dhek Kakang Dipati mergo mung sangku pokal gawemu. Ora muga, ora njaba Kakang Dipati Marmoyo nanti merang tanpa jinggo, mergo mung kowe kang nganti ngundang pendhita kang kurang prayoga welah keparat. Prabu Matal, ono gene. Nek kowe mangono bungo, bungo apa maneh? Arep budi tak sebate nyandap tak sambetake prawatan sumur kuat aku ngajak pirandino kowe Prabu Gajah Kumanglar yo. Maringi utan Bart Poncowuro. Oh, lagi sing sak barisan ming wong loro. Eh, kowe sapa wong ayu? Eh? Kowe ngaku ni bocah suku Banjar, eh? Banjari Banjar ndi? Eh? Wawuh karo aku ora? Ayo. Banjari Banjar ndi? Ayo. Lah iki ana sinden diporo-poro. Sing sebelah lha iki melu dalang sapa? Lha iki aja-aja aku man sinden sing kur loro. Wah, ora apa-apa. Sing akeh kayane digowo karo dalang waris.
Yo, lagi anak jan aku mung loro, ora opo-opo. Kanggo sangu mlaku munggah ning lawangmu ya. Tak popong, lem tak gendong, tak bonceng karo aku. sampean dalem kanggo bal-balin kalon-alon. Aja pasang tulak lawan Syarif Matal, tak togos dadamu, sumyur wadamu. Lagi suka-suka anak buta sekarat. Aduh. Kowe iki sapa wong ana? Kowe sapa wong ana? Dan wong ana babu-babu ku ngala. Ndeleng karo rupamu. Dae, kae ngilo kae. Kae anger kabeh-kabeh kae sing abang-abang apik. Kae mburi penayakan nyapi kabeh. Lah kowe mele-mele untune gadilen. Wah, wis ana metu. Aku nyebutake ora trimo. Gusti Kusunan Prabu durung nganti dhaup karo ambar wulan nyatane nganti padha babreh wadya bala buta padha tinggal glondong colong playu. Wah nek kowe ngono kok tak kemah-kemah jiwa ora sudi babar pisan. Barat asem lah kaya janggu lagi pak nyokoti apa kaya gitok dicokot-cokot dosi pati sing hati-hati gula tunik pati nuwun darapate kula nuwun daramatal kula nuwun darapate abdi jiweng marasowan kowe iki lagi ngopo kaki wulu jumbu ora ngrasake to
kula lagi ngerasa kaken den. Kula anggar mikirakan Kalindara Dipati jah ketimplak-timplak banget jajal. Nalikan Indara Tiang Agung niku damel gendak sekarang ngiden iyoeng. Aku dipermono jare nginggatake pedang pusoko kita pada makno kalbu kunjering projo dugurung arpo parman langi cobi sinten sing boten nalawangsa den sinten mau mesti nalawangsa cobi gunung gede boten gede gede atine bapak kasti kaya niku wah sembrono ya ini kaya yang pripun Darapati nika punggawa saking ayaban Prabu Sasranegara Adipati Gajah Bumanglar niki saking tasik wedhinik pun pada bubar mawut mawurahan saiki ngene wae jiwing sakwise pudhang kangkem pamur kencana kalebu piandeling negara ngarkoparan bisa tinemu dening aku kalebu anakku lanang sak kloron si Marsodo kelawan Marsaid mbok menawa sampean dalem iki lerem bisa tak ampuni apa kang dadi kelupatane pun kakek mangga sami sarang-sarang sowan datang sitinggil binaturatan jar wis to padha perdandanan jeneng mangga kula darakaken sowan tengersan darat yang agung den iya weng ayo padha perdandanan ini kegancaring cinarito sasampunipun punggawa saking negari ngayaban sampun samyo bubar mawut mawurahan nalika semono sang Adipati Marmo ingkang tinundung kacidra upaya dening Nalendra ngarap koparman moho Prabu Jaya Timurti wonten irika lenggan puniko sampun ketinggal syaiyek sahinggo kapi sedaya ratu kembar kawan doso syaiyek makempal makempal wonten sama dianing si tinggi lagu kalebet punggawa saking kali bening saged manglumpuk dados tunggal wonten ing bali desa kali bening ing baku ngawontenaken pahargyan ngawontenaken silaturahmi inggih punika keluarga besar saking IKKJ Jakarta mugi-mugi kemawon sedaya warga masyarakat desa sip kali bening sagedo wilujeng sampun ngantos wonten alangan satunggal punapa wilujeng ingkang nanggap selamet ingkang dipun tanggap mugi-mugi kemawon saged sempulur werdi dadi tanam tuwuh wonten ing desa kali bening saged ngrekop mrembaka dene godhong kayon kang samyoro byong-byong ketrajang goro-goro tancep kayon wonten ing pakuwon puser bumi